Ayo mbak, kok dangu pean iki? Ngapunten mbak, madasi helm nembik kepanggi. Walah, gepon, ayo berangkat. Lho, pun di helm pean mbak. Lho niki lho helm, dibanting mboten pecah. Kalau helmnya sampean iki, dibanting pecah. Enggak lah dibanting buatan kali sirai jenengan buatan pecah jajar lek dibanting buat kali sirai jenengan lak pecah pasti ngeluh. Halah damel napa sih helman wong kula lho ngerti dalan tikus mboten bakal ana polisi semisal wonten polisi mboten ngara ditilang wong santri. Kita sebagai warga negara Indonesia jenengan pasti ngertos istilah equality before the law. Mboten peduli santri, petani, pegawai negeri, semua sama di mata hukum, tilang ya tilang saja. Tapi lho mbak, mboten seger lek pakai helm. Lho mbak, jenengan kan ngertos sih kalau darumun fasik niku. Mukot damun ala jalpil masoli. Nah, ngertos menten setunggal maleh mbak. Dalam makosidus syariah, tujuan adanya syariat yang pertama itu untuk ifdun apa mbak? Ifdun nafas. Nah, masuk demi seger jenengan rela mempertaruhkan keselamatan. Napa niku sesuai kali tujuan syariat Islam untuk menjaga keselamatan umatnya? Mbak, damel helm niki sebenarnya damel sinten? Napa supaya mboten ditilang polisi? Nggih, damel keselamatanipun piyambak, Mbak. Lagian, Mbak, nek beneran ditilang polisi, sinten sing izin, Mbak? Kan nama pondok tumut tercoreng. Padahal kita sebagai santri nang pondok harusnya taat aturan, sepatus napa, Mbak? Benjing nek sampun dados warga masyarakat, saged dados panutan masyarakat. Nggih, pun, Mbak, kula kajengi madosi helm sampean riyen, nggih. Mbak. Sekedap. Lah, niki helm. Helm. Lah niku sama nonton helm, Mbak. Hehe, kula cuma dikengken apa damel ngetes ngajeneng jenengan. Wonten ingkang badhe nembu. Lho, Mbak. Hehe, ampun. Ayo bidal.